spesial kanggo bocah desa. Kanggo sing duwe lagu. Inunge bandre nyarap lotek kudu den jaluk krete lau mangan pengene ayam geprek kaya urip dunyane pati klekte lika beran nasi peng badan dua laki wis budek rada edan ikan dan konluru pegawean malah dolan miange ngadu ayam Mimi Dimas sayang Mimi Dimas lika berat kasih peng badan kue laki wis budek rada edan ikan dan konluru pegawean malah dolan miange ngadu ayam kanggo Mimi Dimas Mimi Dimas sayang Mimi Dimas kanggo Dede Dimas kanggo Dok Yanti Mimi Dayuni Nok Bulan Mimi Dimas Mimi Dimas diajak ke depan jarene wis doyan malah milih usah ning brutune ayam Mimi Dimas Mimi Dimas Mimi Dimas rapi larane poro-poro diame wong kudu liyange menglowe kasar lanang karwe pengen menang dewe pintere gede bele Mimi Dimas Mimi Dimas lika berat nasi peng badan duwe laki wis budek rada edan ikan dan konluru pegawean sapa Mi